Suminten? Kula Den Mas. Aku iki rekoso tenan. Lah kenging menapa to? Aku ki wis ora tresno karo sliramu. Nggih. Ora tresno mak. Lah ngopo e? Ganggu kae. Den Mas Broto ki nek mengo iki ra kaya wong ngono kuwi. Aku ki ora ngono. Set. Mengo. Aku ki ora ngerti tenan. Nah, Domongi. blokingnya dipaske dadi mandeg grek ngono. Aku ki ora ngerti tenan. Lho wangun kok kaya mbungkuk lho mengo kok. Kudune jejeg. Heeh. Mlaku saka kono sik, mlaku saka kono sik. Ora saka Pasar Bantul. Nesu. Kowe kono. Ora kowe iku mbene. Aku? Heeh, aku karo omong. Kowe iki sapa sak tenan ngono. Oh, wangun. Karo omong ora mung matane. Piye pripun? Karo omong